Jaga kandanane yang. Aku mah golek wedang lali nek bake jek poso. Lah piye ta iki? Tidak sido. Ya wis lho kene sik. Rene. Awan ngawur. Kemare gile. Aku ki masane mau ke Jawa to, anggere nek mau teko ki aku kudu suguh gupo. Ya to. Ya. Kudu suguh karo gupo. Terus? Aku ki rencanane goleke wedang lho. Terus apa ya salah nek kowe goleke wedang? Ngate kok. Jam 12. Lah kan iso tak go mulih. Digelasi. Lah kok dremis mbok kok magrib rene. Iya nek kowe niat apik yo dilakoni ra mung gur niat tok ngono kuwi. Niatnya itu pahala bisa. Eto nek ya ra apa-apa ngene. Ngomong. Apa? Umpama iki. Heeh. Poso iki rak batese adzan magrib kok. Heeh. Nek mangan kuwi batalke poso. Ya. Nek ngombe batalke poso. Ya. Nek jima Heeh. dienggo batalke poso lho. Dadi stare Allahu Akbar. Iya. Harus dibatalkan di awal. Nah, piye? Sebra. Ya sunahe ra kaya ngono, ya ta. Oh, kenapa padha batale? Iya berbuka, ngerti ra buka sunahe. Batal lah. Nek karo bojone dhewe ora apa-apa to. Ora aku ra cocok kok omong batal. Batali berarti ra sida poso to. Ha. Lah apa enek batalke apa enek? Buka. Ndak iso, batali berarti ra sida poso. Basa Jawane nek jima kuwi basa Arab to. Basa Jawane dahar garwanipun piyambak. Iya. Iya. Iya lah. Iya. Apa padhe yo mangan? Iya yo, ngombe sik. Sunahe ya. Iso ya aku. Wis tau melu aku grup kuwi. Kowe iki terlalu mikir ke jero ngerti ra? Saiki ngene, kowe wis rabi kowe rabi apa urung? Urung. Lah terus ngopo kok dadak mikir teko kono? Berfantasi. Alah. Poso iki isine ngibadah, ngaji, elingan karo Gusti Allah malah ngono ki mbok bayang Jenenge mengkaji diri. mongkas. Urung wayahe. Lho, mong buta diri. Wah. Lah sesuk nek aku ya rabi ra sedaro sampean piye? Aku arep batal karo bojoku. Gak apa Dik, ngene los ae. Waduh, saya anak telepon. Teleponan. Maksud apa tene agak omongan. Oh. Sik. Penting ora kuwi? Oh iya, penting oh. Iya iki engko nek kan ngisi aduh. Kowe oleh berarti batalke kang. Oleh apa ya? Piye to ya enek sunahe dhewe buka ya enek sunahe. Tandake sunahe buka piye? Ora kuwi kosek to nek wong kuwi urung rabi loro-loro. Iya aku mikirku kan ke depan. Iya ning aja. Mikir visioner. Aja terlalu jero rono. Wis mandek sik opo? Gelem mandek ra? Ya. Mosok mikir mau buka wong berapa? Ngono, angel. Wis. Yo. Jasos. Ora rabi sik agek tak critani. Lah aku ngempet suwi lho. Ngempit mulana rabi ra gur goncang-gonceng demak depok. Jadi rabi. Butuh rabi ra. Rabi gur modal seprangkat alat salat ae ora wani. Alah, mau aku alat salat. Sunahe poso kuwi buka. Buka ki nganggo sing lagi-lagi manis-manis. Iya. Pacar yang manis ya. Ajur. Yo. Madang lho maksudku ki, ora aku ngono. Untale malang bojoku. Iya. Diundang terus Padang. Ngerti ra? Kuwi mangan ngene lho. Mangan panganan lho sing lagi kur. Gampang ya. Karepmu ae kan. Ngene, aku wis rabi iki. Iya ta, aku wis rabi dedes. Lah jam 12 awan ki beyo, hawane iki mendukung. Nah, dem-dem. Gerimis, tanggoku nyetel saksofon. Tanggoku kan seniman to. Ngene-ngene sih. Kan rasane kaya ning Yunani kuno. Aku ngerti kok arep bablas ki ngerti kok. 12 kuwi umpama lho kuwi tak batal kelas dino gak apa-apa. Wis karepmu lah, selakonono kono. Tak kandhani aja kok. Oleh, Bro. Ya ora oleh kok kandhane ora oleh lho. Daripada berzina. Lha ya mending bar buka. Ngono. Mergo wingko. Dosa wingko, engke enek dame, enek dendone. Enek denda. Denda wingi ngene awan-awan ana dendane wulan Ramadan. Lho, dendane piye? Dendane piro? Dendane poso 60 dina. Alah 30 dina banget mosok sudah. Omongmu iki arep buka lagi petang dina arep ngene kok gayamu. Lah kowe lah nek bojomu,
Angel neh to. Kan mengkaji kan oleh ae jaremu kon wong harus kritis. Kowe mau tekokmu piye? Nek engko aku ngenean. Ya kuwi mau konsekuensine ya bayar swidak dina. Oh iya sik. Poso terus. Biar ki enek critane kok. Apa? Zaman Nabi ki enek sing critane piye ta? Critane ta. Surah, rasa cetan zaman Nabi. Tak kandhani. Bolo kowe. Rak, reneng. Bolo-bolo. Uripe zaman dhewe zaman Nabi. Kita kan sampeyan ngertos to critane kuwi to. Sing enek wong sahabat karo Nabi. Aku barang kok butuhku piye. Ya wis kok bisa dino terus piye lho. Lah iya, kan wis kandhani kuwi sik wae dikandhani mandeka. Mergo engko walesane swidak dina. Ora apal lah. Aku mbokon ngapal-ngapalke kok. Oke apa ora? Apa ora? Mulane aku takon kan. Payah ngono kuwi kok kowe apal men to kowe? Hah? Payah ngono-ngono bahasan ngono kuwi apal men to kowe? Penting banget to kuwi. Nah kira-kira dina iki wis ngaji apa urung? Lagi mau mengkaji soal babakan jin. Ngaji. Ngaji Quran. Lah iki nek bagian Quran enak apa ora? Ya Allah, ya sing wulan suci Ramadan iki no ya. Jima iki dibahas ning Quran ora? Apa kok? Dibahas ora? Karep mulai sahur arep ndawak-ndawake. Kandhanane angel. Lah piye wong ngongkon bahas Ramadan kok bahas-bahas kuwi ae. Oke. Nek wis rabi ngono aku tak nganu tamu urung rabi mikirmu kaya ngono coba. Wulan suci. Ngene, wulan suci Ramadan. Kudune mikir sing apik-apik perintah Gusti Allah piye larane Gusti Allah piye. Perintah apa dudu? Ya Allah, rabi yo sik. Ya Allah kandhane angel. Sesuk aku rabi. Amin. Sesuk ketemu aku nek rene. Ya to. Bariki mengko kan siap-siap buka. Lho ketemu aku nang ngene piye wong ki omahku kok ketemu aku nang kene. Kok kule mulya ngono. La ilaha illallah. Tak kira apa serodo iki mau gak. Anyar kok ya ngene iki. Ya wis ngono wae. Aku saiki ngene iki apa ya? Ngono wis, gah kandhanane angel kabeh ngono. Teko orang kayak pencerahan malah ngamuk-ngamuk. Wah. Ra apa-apa adem iki bolo setan. Ayo toh. Sen. Itu ganjaran Itu ganjaran. Itu ganjaran Ustaz. Yo kan ngamuk-ngamuk.